Mbah, weh, Mbah Sami jem. Sik. Ya Allah, pesenane jenengan, Mbah. Heeh. Jilbab sanjange kon numbaske kaya ngene kula, soalnya jenengan pengen sing ketutup. Nggih, kula tumbase sing mahoni. Heeh, namine Zevana. Apik lho Mbah niki bahane mang mriki. Heeh, nggih. Lah niki lho Mbah. Bahane apik ta, Mbah? Mang demuk, Mbah. Nah niki lho, lah apik ta, Mbah? Lah nggih. Iki bahane iki. Lho, mak mburine ya apik lho. Nah iya ta, niki tak pilihke sing wernane kopi. Heeh. Mergane genetra nek nggih nganggo klambi napa-napa. Nggih, kula sing mahoni. Heeh, Mbah. Nggih, mengke hitungane gampang, nggih. Mang beto, Mbah. Nggih, heeh, nggih. Nggih. Mbak, nggih. Atos-atos, nggih kula tak nutuke le nyapu. Duhuran. Nggih, nggih, sami-sami. Pesen to kandhane gurem nganggo ngene iki kepengin. Dek enek mau Mbah Samijem jaluke sing werna wong tuwa kan umure Mbah Samijem kan yuswane wis 60 ke atas, ya 60 pira mau ya ra tekon kok nleseh-nleseh ya to. Nek aku senenge sing mahoni karena apa? Senengku sing fresh nek mau tak pilih kene sing kopi. Dadi nek kowe kepengin wernane sing netral, nggo kulit gelap aman, kulit anu mila sing kopi karo Mbah Samijem. Nek pengen karo Mbak Ri oleh mahoni. Jenenge Zevana tukune ning Olive Hijab. Gek no mburine iki lho apik banget. Iki iso diserut, Mbak. Gek bahane ora perlu nyetrika kaya Mbah Samijem yuswane semono kan yo ora mungkin to Mbak nyetrika. Nganggone sing cepet busuk-busuk ngono ki lho, Mbak. Terus iki modele ngene iki lucu. Lah engko kan etok bros biasane nek kowe kepengin ra terlalu lebar iki dingeneki. Nah, dikek bros ngono lho. Nek kowe kepengin wong bodine lebar ya sadar diri, digarke ben kelihatan kurus langsing ngene. Jenenge Zevana. Wong pengen ayu nggo modal Mbah Samijem wae. Lho wis Mbah Samijem tuku kowe tuku.